tomat ya bener agak sih tomat larang bakal njaluk. Tomat murah ditawani dragon. Iya. Sukses lur iki lur menanam tomat. Wis petani handal iki. Cuma hargane iki lho, ora ngincer sing enok ya. Teh lagi larang kok ya. Teh lagi larang. Tomat teh lagi lho. Iki mang ditembus 9.000. Dari ini pasar 14.000 kok. Dari pasar lipat bakul biru wae. Iya. WM ki sampean kok iki terapel. Tunggal lewek kuwi. Jare. Ada tadi. Terap bojone topeng lho. Kae ceri Fatemi. Enggak. Nah, icer gara rego 1.000, rego 1.500. Tapok. Dok sing jarene slom. Oh, ini lumayan lur iki. Setengah sak butuh sak kira kintal. Setengah kintal. Ono sak sak. Oh, sak. Sak, setengah sak. Ya tak kalau biasa kita udah nggak apa. Kayak apa kan tiga cokak ada ya? Tiga cokak. Apa nih? Nah ini digoreng aja orang bareng kan? Ya bisa nih warung-warung pesen ini pun. Nah mateng. Oh enak lur aku, bondo video. Ini plus nih. Masa enak? Iya toh, kira tutorial plus. Tani handal guys, cukup gawe tebon lur. Cukup tebon lanjarane. So iso pinter ngene iki lho. Dadi ora bondo dhek. Ora bondo lanjaran. Wis ora. Paling pupuke iki yo ora entek setengah sak ya kabeh. Ora pupuk 20 kilo nasi cilik. Tuh. Mundur pira iki Mas? Ngomong belum. Mundur ping 8 pertama pedhok rego 4.500 ya. 5.000, 6.000 terus Saiki iki lagi ono undaan. yo. Nyorone. Pisan lah 5.000-an. Lho, sik gembel kok iki. Iki perkiraan sik leh pirang kintal? Iki sak kintal luwih lah iki. Kabeh iki. Iya. Iki nek jagung bibit pira leh? 3 kilo rantak. Oh, tapi tiba-tiba gerumbul lho iki. Kene iki wis jam ilmune bero. Wis anggone grubul. Wis anggone bero. Wis pulang ngono wis iki. Kirane wong besar orang baro kok iki wong besar. Terus lah terus. Kabeh leh pirang kintal kait awal? Ini pirang setengah. Masa kowe cuma nyeplos enak? Enak iki lho. Enak yakin. Ada di sandang iki lho. Sandang gurih kaya wong luar-luar ngono. Oh, kene wong jero ora sawang luar-luar. Ping pira sampean nyoba icil tomat niki? Nah, iki papat. Lha iki kabeh lanjarane kenek lho iki. Gawe tebon jagung lho, bar diicili jagung ngono ki langsung dipethuk-pethukno ngene iki. Digo jagang, tapi saya dibantu tampar iki lho. Bendau, berang blik ya. Berang dayeng. Enak kok sik mentah-mentah ngene sampe entili iki lho opo. Dulu malah dolane ngene iki makan ra guru ta waro. Ngono. Iki dhek leh orderan kok nggone bakul sayur lho iki, sak kintal. Rego pira Mas? 7.000, tapi nek ecer tanggo dhewe ngene iki 8.000 ngono lho. Nek aku ya sak kuduku lho iki aku pateh dumek aku ya mek lho. Nek eceran caidik yo. Engko ya aku nggo mulai sak timba ngene ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Tuh, tapi rasa kaget cukup ngene iki lho. Ini iki kok libur ta dirane. Iki kawit awal sampai saiki iki rego sakmono iki wis leh luwung lur iki ya. Wis leh lumayan iki leh. Beda hanya regris. Donel. Wis pokoke iki perdana iki petani iki mulai nggarap lahan sing ora usah ngenteni udan. Asline kene kan petani tada hujan iki. Cuma iki wis beberapa periode iki njajal bocah iki. Njajal icir tomat. Mbak icir apa neh sampean? Lombok. Lombok tapi di Banyoni.
Berarti di Lombok. Iki paling aja ngunduh ping 3 kas sama sih. Yo, Lombok ini. Ngene kok lho. Nah, sing hijau ngene iki tetep bisa masuknya tetep bawah yang abang. Aja lali lho channel-e Hidayah ya. YouTube. Hidayah channel. Aja lali. Matet delok iki, delok kas ganti iPhone iki. Bisa tuh. Kok iso jujur bener. Ngene iki mosok kok enak leher alote kene. Lho, sangane kok atus. Kok le kok jajal iki buri. Kok le aku iso mek dhewe ya, Mo. Ya jajal mek iso kasih contoh lho. Kok le aku. Rasane iki lho piye ayo ngono kok. Yakin iki. Wong digoreng aku ora pateko kok. Lho sakmene mbane iki apa lanjarane kebon ya lur iki. Kebon kabeh iki lho. Dadi ya penak dhek ora kalongan biaya iki. Bocah iki. Lho, manfaatno kebon. Suwur lho. Arang-arang iki sik lumayan iki nek dipangkon wong sitok ora kuat ya. Lho geli sih lur samene. Nek kadung penak ngene iki lho lur. Ora rugi wisan rego sakmono iki Mas ya. Sudah rugi. Lho. Paling jagung duit 4.000 kok. Iya, jagung atau mentok paling oleh duit piro? Paling 4.000 kok. 4 juta, 3 juta malahan. Kayakku malah ra ono 2.600.000 lho sak nggon. Nah iki di sini tomat ki melangkah yo 10 juta iki. Tenan. Kandhani kok. Aduh penak icir-icir ngene-ngenean wae lho. Ya kabeh ono resikone tapi nek terus penak kabeh ya enut wong. Tergantung rezeki ya. Heeh. Ngono pokoknya jantung kok ngono ki raman. Gandeng rezeki kabeh. So, enak aku tak sing tukang nyuting. Beh. Gak aku kirimi ya, mesti ngono. Aku wis mati. Ora kamot, penyimpanan aku ora kamot. Kok iso? Kamu cah ngirimi ini kau. Cah. Iki sih beli nang ngene. Mate. Lho, wasi lho. Ngene iki aja gendero tapi piye ceritane sukete. Iki budaya ikut. Iki rencana bar iki diciri apa, guys? Lombok ori. Wow. Nah kok urung diresiki. Cara sampeyan mbahane kok kono kan. Iya resik san ya. Nah iki ya tomat kira ketara nek tomat campur apa? Suket. Ngene-ngene laut tapi iki kayane akeh lur iki. Tapi sing unik iki lho lur, lanjaran nang nganggo iki. Tebon lho, kok ya kuat. 9.000. Takol di. Mang wong mangan iki. Entar kok. Iya. Aku nang ngerti kok. Wis ra ono wae no kulon malah. Ini tetep jalur 2 kintal ya. Ini 2 kintal lagi. Minimal ya. Oh, le samene lur lho. Komoditi ya. Oh, ya sak kepel-kepelur lur. Kepele bayi. Apane 1000 regane? Gane menawa 9.000 nek bakul gede. Mayor kuwi berarti. Wong cilik kok, wis cilik kok. Ini 7.000. Campur. Bermangan. Iki kadang-kadang misek pirang unduhan kas. Rundoan paling. Nah, sing iki ya samundo le, bos lirik-lirik ya. Lho, wis kepaten iki, kepaten obor. Ono wae iki paling ya. Nah, iki lumayan lho sing urip iki. Jangka waktu pirang wulan iki uripe? Santai nek unduh. Kaulanan wis sawo. 12,5 iki lho entek ono iki tapi. Iki ciri kan akhir bulan luru tanggal 29. Masa beda tomat beda. Ini ulang siji lah ini. Ulang siji tanggal 29. Kok enak lho, iki adol padha adol banyu lho iki antep. Rego 9.000 iki lho. Gedine 9.000 Mas info. Lho, Itu 9.000.
Padha mbadel banyu ya apa enak tenan. Oh, sik akeh, sik gelise ngene kok. Nek cara Lombok oleh sakmene iki wis ndengkeken pisan yo. Rasane wangi lah ya, Lur. Tak usah. Bantu doa wae aku. Tak usah jajan kok aku jajan. Ayo. Dei. Oh, usah lah sakmene kae kok. Gelise ngene kok. Sak kintal biasanya pitang sak. Sak. Sak ini pas kawin itu dapat itu, dapat berapa? Berarti ora ono sak kintal. Orang sak berarti. Kami ini bak 12 kilo. Dua wis didelput kayak kita ngomong lepet 30.000. Iya, telung unduhan kasih sek tapi. Kita sregep kok lur kok. Ngajan grumbolo ya Allah kok tomate lho. Suka tuh tumbuhan liar ya biasa lah suka. Engko ora tuwa suka Kira tandurane. tandurane ya ora kono. Ngewangi lur wong lak tetek. Barang udah kematangan udah situ. Jare ora gembuk lek kematengen. Ngene iki oleh ya. Yo ngono iki. Lho, iki lho. Jagange iki lho, lanjarane tebon tapi bapoh kok ditumpaki wong ora apa-apa iki. Kuat ditumpaki nang dhuwure kene lho. Tapi ana kursine. Ana kursine kuat. Wala cah 6 ya ngene iki lho, Lur. Lho. Iki pirang wit iki? 0 lu 4 mo 6. 6 wit, Lur. Lho. Ora kuat nek gawar tok rasane. Wae mle. Ora nek kan sadari. Ya tetep nyisipi lah, Mbak. Gawe lanjaran, nemple. Lho, iki lho ki meng leh paling lho mau pirang paling jar 10 menitan ki meng. Balik ngalor. Ya, nek ono ora ono 10 menit leh. Wis lah pangkulan iki mayor iki. Minta kirimi terang kowe. Iya le. Tapi tadi loro ki meng, yang ngedit sik aku terpaksa. Kesenggol suket meng. Oh, wis pelas sak kintal lho diluwe. 12 kilo sak meneh. 12 kilo. Kamu ngono ki ya? Berarti leh 24 kilo, Bos. Rong sanggukan iki. Saya iki pesenan. Lu wong iki jagane iPhone kok. iPhone piro? Ambo kedengeran. Aku ora seneng iPhone. Mergo ora ada duit. Alah kalau njaluk mak ngono wis dadi cah. Derep iki, ngono derep iki ceritane. Kapung wong irane kene ya. Udah. Bar nyemprot udah tomat ngedol dhewe. Wes ya Kok karek lumaru yo. Heeh. Engko langsung calling ya aku. Jar kono ana yo ngono. Asline ngene ya aku lur. Aku bodoni yo. Bisa cepet ya? Yakin lah. Wong aku digoreng lho ora. Engko aku ora tau tumen kowe goreng. Nah, goreng emang beda jah. Gak maksud iki lho. Goreng ora ana goreng. Aku kok ora kenaan reper, ora seneng tenan per aku. Aku cara kenaane ya wis renar ini le. Yo wis mata jagane warung iki. Warung iki semata-mata. Ngono. Gua apa warung? Warung pecel lele apa pecel sambel dong. Iya. Lho lek iki. Leh 24 kilo. Terus sing cilik menggo apa? Yo ora yo sudah didol ae. Engko ya. Sing ngene ki ra yakin dilihat iki. Yo guntung di apa iki.
Biayane jar tomat sing paling akeh apa, Kang? Bibit itu nek tuku. Bibit tok ya asline. Tapi nek belum deder dhewe tuku pas-pasan iki murah. Luwih murah nah. Murah. Tapi yang ngenteni cah kuwi. Ini kan ya nek ini dari hemat iki iso hemat sampai 60% kok. Iya. Deder. Kayak keluar iki deder dhewe. Belum tapi nek 215 200.000. Hati ya. Dadi. Tuh, mekayak tuh kok sebera. Sebe unduh Lombok kok. Diunduh anake lagi. Oh, jembune ngene lho, duit tomat tok. Duit tomat. Tomat di Lombok ya. Perlu ditiru lho iki. Biaya paling gede bibit tok. Tanpa mulsa, tanpa Bibitnya teh tanpa lanjaran. Tinggal ponan panen lho. Kayak pol. 2.400.000 bibit. Iki. 2.400.000. Gampangane bondone njal limunan yo. Rano. Papat lho. Rano. Mari tanpa lanjaran yo. Ini belanjaran lanjarane we 2 kali lipat. Nah iya. Gitu. Be gak ganyang. Darane le. Nah, guys. Wes ngono wae.